Ini dari bosnya ini. Serakinanya Indonesia. Slak slak jos. Slak slak jos. Slak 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 jos. Wila kowe. Oh ya seneng ngono Aku ya mesti kok ora seneng piye. Mugianto berkah widi
Bentar dulu, kenapa enggak nembang? Kasih mic-nya dia. Wah, enak aja kerja bareng kok yang dua Terus kerja kan. Abi kudu nembang naon atuh udah ngerti Atuh, iya. Abi mah. Teroke abdinya. Kumaha coba ajaran heula atuh. Ulah teroke tuh ngiringan abdinya. Iring-iring ya. Coba ajaran heula Abi kan. Sugan we bisa atuh. Oh, berem sih ya malah. Naon? Bajuna. Heeh. Atuh lah ini mah lain beurem ieu mah. Katarak pan. Heeh. Sek, wong ben kae sing nembang kok. Berarti ora ngerti Kan jatah tak kok. wakil lah, aku kan ora tau ngejob ya wajar pengen nyanyi. Sabar. Ayo, biar tambahi Pak Marjon. Kamu memang kelihatannya kamu udah mau pensiun deh. Aku Dia mau naik jabatan sebentar. malah lagi. mau laris kok. Mau pensiun gimana? Oh. Mekanto berkai ringi Asik. ati kebukan Ngomongane jagono. banyu Luar biasa. malah jadi nggak bagus kan? Ternyata bisa ya. DIY. Ayo lo, kok wis mandek? Ngono lho. Iya iya iya. Iya iya iya. Ayo Mbak, jaket Mbak, enggak apa. Biar gak ngantuk. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pepujanku atiku susah mung ngarep tekamu masuk ditari Luki sak sak iya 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 Rino wengi tak impi-impi atiku susah nunggu kowe bali asik rasa kangen ora bisa mari mung sliramu kang bisa nambani Klotak. jan tenan Piye? wis pokoknya angger karo bocah-bocah iki Iki ya lho Mas. tenan Wes. marai semangat Heeh. sabetane iki membangkitkan gairah. Apa mamundamu wis rada klemprek apa piye to? Maksudnya gairah semangat lho, Dik. Lah Iki iya. toko ngendi-endi lho ya. Lah ya ora ngono lho, kan sing rumangsane nek awake dhewe iki Aku wis STW ngono Lemprek lho. arek mung suwe kok. Mung Wes suwe ya. sing kae lho, Masukkan tetep dulu ya ganas. Mas ya. Engko sik. Mung suwe Mbok yo ngene. sing rada alus ngono lho. Kok Aku ora kasar salah gak dong aku? lanang iki. Oh, bocah kok bangkeane. Hei, jangan sentuh aku. Iya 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 iya.
iso mari mung sliramu kang bisa nambani. Pak RT kita yang muda, terengginas, energik, terampil dan pokoknya Apa? serba bisa. Serba bisa dia Mas. Pak RT ki yang jemputi penyanyi barang loh iki mau. Oh, apa meneh nggon babakan Bab kuwi. ngono ki cepet ya Mas ya. Ngawur meneh Bu RT ora. Ora apa-apa Bu RT ra krungu kok ya. Lo aman. Tenan, Pak. Biasanya nak ngene iki Bu RT dingeki anu lho obat tidur lho karo Pak RT. Ya ora wong kaene ngarepan jaga among tamu kok kayak obat tidur dengkulmu melocot. Nggih, Mas iki dilanjut ke Lewung. Spesial nggih kagem Pak RT. Dalem? Nggih. Nggih. Wih, Napa Pak? jak ning ngarep. Kon ngemis niki. Oh, kowe kon Lambemu anu. kowe dijogo. Wong bar dalang anten kon ngemis lho. Iya, Ya kowe ngrubuhke harga dirine Pak Marjo. Ngawur ae. Lho Pak RT ngono lho ngesanjang mau kok. Sing iya. patut lilik gitu. Oh iya, Dek Lili habis ini Dek Lili. Kedos, Pak. Ayo monggo, oh nggih iki Pak RT iki ngersake jenengan iki do mlaku-mlaku rono ditepungi karo warga kene lho. Oh nggih. Wis rono. Pak kula anake Pak carike jodoh. Yo, Heeh. wis ngono aja Cek Pak. to. Aja Pak, aja golek jodoh. Lah, kok ngapa lho, iki kok- Nyilakani jenengan kewirangan kok, Mas. Mboten napa-napa, Mbak Tari mugi dados warga Graha RT 04. Loh, amin. Loh, aku malah didongakne dadi RT apa warga kene. Tak dongake sing bapake single. Tak Wes. dongake sing bapake cek single. Isih aman toh? Aman. Ah, iya. Sik, diteruske riyen nggih Pak nggih. Aja sebelang wong bagus tresnaku kira bakal layu ora suwe aku balik bisa sumandeng ana ing siseku. Ayo Dek Lili. Monggo Pak RT. Dililit di country lumara wonten rasane para tamu. Oh, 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 oh. Yo, yo, yo. Dali duli dali du. Oh. Yo, yo, ya. Dadi lewung atiku. Alayo, alayo. Oyo, oyo. Monggo jenengan riyen Pak. Aku tak ngikutin dari belakang Pak. Enggak ada kabelnya. Dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni Hae, hae. Hea. Niki wau kan pripun Pak RT? Nggih Pak RT. Pripun? Oh, tong ngajung mriko. Oh mriki. Nggih. Kersakaken apa Pak, Bu? monggo promosi sing ajeng sedekah niki Kula putra mboten, Pak. putri anak Jenengan mawon yatim kula mengke tak sing betake, Pak. oh ngoten monggo nggih kula ndereke monggo kecake Mas Rudi Mas Hasan sugeng rawuh monggo Sabtu pan
ya Pak ya. Jauh Suroto amat, Pak Dehar monggo. Monggo Pak RT. Jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gantilanku dodo ati dinten siang dalu Berhasil nggak Pak RT? Sudah. kinur Monggo Pak. suwe ngenteni sinyale ra tekan. Sinyalnya tekan jane Pak. Terus Niki ibunya gimana Bu? Ada atensi mungkin Bu? Ibu RT ngersake apa Bu? coba Mbak Lili nari karo Pak Dehar. Kalau ke sana ya makin enggak nyampe Pak. enggak Dari nyampe sini ya. aja sudah Iya, lep-lepan. udah, iya. Heeh. Pak Dehar, Pak RT Suroto monggo. Ya boleh dikirim ke sana aja ya Pak. Barangkali minta lagunya apa, boleh Iya. ditulis. Mumpung Monggo. saya di sini boleh sebutin apa lagunya di sini. Ya sinyalnya nggak nyampe. Ya. Kenapa Pak? Ibu? Ibu nggak minta lagu? Kok enggak Bu? Ada campur sari bagus ya kayak ngene loh Bu. Tapi suka? Alhamdulillah. Tapi nggak bisa? Iya, yang punya lagu ditunggu ya. Balik kanan, Mbak Lili, balik Kita kanan. balik kanan. Ini kalau saya undang Grab ada ya nggak Pak? Nge-Grab, saya mau nge-Grab ke sana. Oh, ada. Bercanda Pak, bercanda. Enggak apa-apa. Nge-grab ya kene tukangnya. Sabdo panditatu ring sliramu jaga sisianku Gusti lagi tresnaku tekan dibawa mati. Alhamdulillah dapat penglaris dari Ibu Hajat. Lah iki selaku kakean no. Yang tahu-tahu aja bersama lagunya kita joget bareng bersama Lucky Entertainment. Selak ngono lho. Swak. Masuk di tarik. Coba sawangan Wis tak sawang. mereka iri. Ngarep oke, buri yo oke. Apa ta ana anggonku iki pupuran. Pupurmu yo larang kok. Coba sawangan mas
pangapuramu. Janji sing bener mas, ojo ngreteni wedoan. Ayam tentrem, anggon uripe bebrayan. Tenan, matur nuwun Bos Marjo. Kok nak salah ke kancane lho. Spesial kanggo Mbah Rejo, monggo. Mas Narso. Ayo. Apa nek nyelak-nyeluk ya aku ya. Aku wis moh ket mawa mbok ojak-ajake to, Ri. Ayo melu Nek yuk. wis ditolake wis ora tak ojak-ajake bae. Kowe engko anu lho tak pelet lho ora gelem engko. Iya, iya, iya. Dalit-dalit Sopo kae nek mau ngembang beko sajak atiku rasa tresno ing batin ora tega tansah beda ati. Jan luar biasa loh Mas iki. Lucky Entertainment iki mung sak nyuk lho padahal iki. Kabeh Langsung. kabeh sudah dipersiapkan dengan matang oleh Pak Marjo dan Kali Bu Marjo. kru sama Bu Marjo. Iya. Semua mendukung Bapak Surono dengan semaksimal mungkin. Wes. Dah. Rasa tresno ing Lucky Entertainment. Mas Nanto, ayo disenggak yuk Mas. Monggo. Iya, iya, iya. Sopo kae rek mau ngembang beko sajak gawe ireng manis lemon mesem atiku kang sengsem esemane sejak nganyelake
Heeh, sik Hebat. Mas. Pokoknya yang ngajak tari ora rugi. Babakan kon. Piye? Yang penting ora Apa? apa namanya? Ada WA yang enggak gitu loh dari dia gitu. Dia siapa loh? Aku masih jomblo kok dia loh. Oh, berarti udah putus yang kemarin itu. Orang. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan. Putus nih. Ojo ngomong ndak aku malah ngalor ngidul ngomongin kae mau. Terus Galo. nong tak bahas bariki tutuke engko mandak lali lagune. Barjo ngenteni jan. Karo Mbak Pur disawer 100. Wes meneng kok. Apa iki? Mongko Oke. setiaku atiku atiku kepingin sliramu Iya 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 iya. bisa aku lilo ing lolo bantolo Masih buat Mbak Pur dan Mbah Rejo. Jebul tresnamu nemu wismo ya pancen wis pasti sliramu ra bisa Diborong karo Mbak Pur iki. Tambahin Sor. apa Mbak Pur? tambahi sing Tambahi. klawu gak apa-apa lho jane. Tambahi dadar ndok. Oh iya. Iya yo lek. Zol. Kok nek tenan ora apa-apa. Engko nak ra entuk kowe enggak nesu. Pungkasane tak trimo lelakonku. Kadang beri jroning atiku. Moga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki.
Ndang tekno. Wes. Pungkasane tak trimo lelakonku nadyan bareng jroning atiku mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Matur sembahno. Saya parian. Spesial buat Mbak Rebo Papak Sike. Mbak Yusinden napa parang ulan iki calange pintan anggen Menawi longgar kula sapa tasih lodak menawi lodak kaya dendalan Saged mawon Mas wong kula nambe longgar
dulu untuk keluarga besar dari Nganjuk, Jawa Timur. Lingsingan bro. Iya, tak anteni ngoyo-ngoyo lho, Mas. Iya dek. Heeh. Iya iya iya. Pak RT, Pak RT. Sing rumangsa piyayi dari Jawa. Silakan untuk joget Bu. Ayo joget kula ben anu ben awet nom Bu. Ayo, Mas. Tak parani ngoyo-oyo ajarene lak kok mangkat lunga asik tak anteni ngoyo-oyo ajarene kok wis teko kono. Alah apa iya Dik? Saka warna-warna nadyan durung ketemu dhewe duka-duka manuse trimo urung semene wae. Subhanallah, ada angin apa ini? Aduh, angin segar. Siap, dari terima Jogja, kasih Mas Deluki. Ruki. Apa mas? Gajian. Oh, Lah, wong age kuwi, arep. jare ini ngutang. Ya jeneng iki anak Jenenge- polah bopo keprada. Ah, Iku ah. ilo-ilo wong Jawa. Tapi ki ngutangnya karo bapake dhewe. Ah, iya, Heeh, no. bayarane sik Pak, ngono lho. Masa mau, ya ora iya. isin Kanjeng Ramane. Nyoh. Pripun Bu? Luki Entertainment sae mboten? Sae. Sae mboten? Sae. Luar biasa. Angger ibu-ibu salah satu di antara yang duduk ini ada yang mau nanggap didiskon sama Pak Marjo. Piro wi? 50% atau 70? Pokean. Bukan. 5% lumayan. Dan misalnya 50 juta 5% wis 5 juta tuh Bu. Lumayan. Nah, dari ini di antara ibu-ibu ini pertama yang mau hajatan siapa ini? Pripun jenengan jeng rabeke bapake dereng. Kok bapake sing dirabekne to? Putrane putrane. Guyon Bu ngono. Wes. Lanjutke Dek. Barang Lo. He he. nyatane loro-loro atine nganti waktu perpisahan anane sajak tresnane He he. ayo
Sajake sing rada krentek arep nanggapke ibuke sing lenggah ini. Injih Aku to, Bu. ngerti kok isi hatinya. Laras. Batin jalan batin. Ya Allah, kepengen nanggap koyo ngene piro to. Piano Murah, sik. Bu, murah. Manajemen. Sing penting paketan, anggar sepaket itu malah murah. Tapi Untuk harga miring, Bu. Aja takkan dosa. Nah ibaratnya jenengan kepengen MC ini mungkin sak juta setengah nih. Tapi biasanya nak paketan niki 500 angsal. Oke, ojo nglarang-larang ki aku. Kok nggih, Malah kowe iki ora ora payu. larang. Nek kula nu pinten-pinten kok, Bu. Oh malah mbok obral iki piye to? Wes tak dhuwurke regane kok ya. Kowe iki mateni pasar aku malah ngono. Gak Malah apa-apa wong wong nang kene sainganmu ya paling sapa? Parwidi. Wes lebokne sik ya Mas ya. ning lucu kae. Hah? Lucu kae. Lucu banget saiki. Apa ke? Barang sampun papanggian anane jurlolo atine nganti wektu perpisahan atine jurlolo tresnane wes. Mriko mawon nggih, mriko mawon nggih. Ayo. Garwane wong liya. Wong ayu sing tak tresnani wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu rupamu jane ati Senadyan sepisan ketemu Senadyan gede Neroso tresnaku Rina wengi tansanku Antu-antu sokapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging ati kok gawe lara Sor. Langsung mawon nggih Pak RT. Dewa sampun borongan toh? Sampun borongan. Nadyan sepi